nyingkar nyingkur hoi iya iya aja ndok wiwitane nyingkar sing gedhi dhewe sing tak pilih lelapan kakak ore tresnane roti muning lat pirantoyo sriuning wi yo mlebu suara nagaban Mbak Yadi penyanyi kendang kabupaten niku nggih biasa niki pripun Pak saking putih asma sinten lali kula nggih dipun tepangaken menika Ruli saking tlatah Blembem Jambu Ruli cakepe sinten Mbak Ruli Setia Ruli sapa Pak apa Blembem Ruli Blembem Pak Yaiti Malang Ruli seger Pak ya Allah Ruli seger ini kalau sing tok njenengne abang oh seger ju iya nek dosa dhewe ya Pak ora Mbak Ruli biasane kan nek neng job ngeten iki dibutuhkan untuk nyanyi ya nyanyi terus saben dinane usahane apa kira-kira kaya trek kuliner ngene iki kula ki kadang nek enten tandur ya tandur gejek dele nggih gejek dele Pak liyane kuwi liyane kuwi ngomong tenan ngeten iki nek ndelok piyayi ngeten iki nyuwun sewu cara sikil papat ana wedren gampang Pak niku wedren iki gampang aja ngono to Pak lah piye lho omah-omah sing digoleki ya kuwi lho lah malah mbat kaya kucing lho ya to iki ya akeh wong rabi kaya suwi ra di anak akhire jok silaturahmi rono-rono bendeke golek wasilah ben duwe anak lha jenengan iki gampangane ngono wis lho dikebrasi langsung cret ya Allah suarane sae ayo bareng-bareng ngiyup ane gubung asmara Nduk nggih monggo Pak ayo ndang aku kelingan selamat menikmati sajian dari Pak Guyuban sering bertemu dari Profesor Jonggolono pimpinan Patrandes yang Toib MA jenenge gubuk asmara aku antuk tresno tanpa bandar koso ke taman asmara matur suwun lali utang kayaan
bergabung dengan campur seperti Surya Golono Titik Makul Bapak Yan Toib Irama bareng-bareng ya Kur kelingan aku kelingan hukum kali yang tanggul ya yo ya yo yang tak dapat tulisan warna abang kondo isih perawan jenenge kudu asmara yen tanggung antum tresno nanti besok bakal lali kae kebacita wayangi kanthi kakak trimo katetan sajroning ati katamu kaya merati ya yo aku kowe dadi karma merga leren ning kubur asmara Aje kubur asmara sampun kantor Bapak tujuan terus berkata-kata Wilujeng Dalu malam minggu bertepatan dengan malam 17